tok lho lho, penak kok jaga lansia kuwi. Tapi sing ora penake, kita omongi sing ora penake ya, mau sing penake. Nek pas jaga lansia, lansiane ngene-ngene, kuwi ora penak. Terus meneh, lansiane kuwi lumpuh misalnya ya, lumpuh nek awakmu kuat ya ora apa-apa. Lansiane biasanya nek lumpuh wis wis ora ngene-ngene. Kuwi mambu-mambu berbagai macam aroma yang menyegarkan. Wis ngono kuwi biasa ya. Wis sing ora penake ngono kuwi. Enek meneh sing ora penake misal mbae sing iso mlaku, timik-timik ngono kuwi angel kandhanane. Wong tuwek bisane ki angel wong tuwek. Ya angel kandhanane, diomongi ora usah manjat-manjat, Mbah. Ngono ki yo manjat-manjat. Masamu, dia itu merasa masih muda. Ditulung ora gelem. Aku dhewe ngono biasane ngono kuwi. Wong tuwa ki ngono kuwi. Kalian piye? Nek ning Indonesia kan yo ngono kuwi, angel kandhanane to. Kalian piye teman-teman? Teman-teman TKW ya. Apa yang ngono mbahmu? Pastilah. Mayoritas seperti itulah jaga lansia itu seperti itu kan. Iki aku ngomongi sing mbak-mbake sing isih nang Indonesia iki lho ya, sing durung ngerti. Nek sing mbak-mbak sing nang kene sing wis suhu-suhu yo paham ngono kuwi, ora perlu diomongi. Ya kuwi susah senenge iki ngono iku lho. Nek kalian pilih jaga mana? Pilih jaga lansia apa jaga anak apa jaga bayi? Apa cuma resik-resik? Masak? Pilih endi kalian? Seneng ndi?